nanila sekaring pawono. Marpati ngangin nangin upayanan upayanan tripa Samengko to ati mondro sendirat apa dene ati sarpa mondoriko lan kabeh para kanca kancaku satu kewan galan ono dawu timbalan apa kiraga apa kiraga apa kiraga apa apa mulo bukane kowe tak kelumpukake manunggal dari sak jugo ya kanca-kanca adikku abe awit duk nalika dina kepungkur aku iki nampa sasmitaning dewa mongko sasmitaning jawata iku mau wujute impen larane aku iki senajan simpating kewan ingkang katon gedhi dhewe katimbang kanca kancaku urmaksane kurang kawruh lan seserbanku mbok menawa adi-adiku kabeh ana ingkang luwih wigan apa ordini ngelamat ingin tak ompoh iku mau kiroko prayogane ngendikak no apa ngelamat ing diwo mengkunuhi nalikopun kakang enak anggone turu nompo ngelamat ing jawata wujud impen ingkang tak sumpen aki uralio kejobomung papanmu papanku kini tanpa sangkan paran lan ora ngerti tumekaning bebaya lakok dadi udan para pinusus ora pantara suwe kelubaran tirta persasat tetane samudra mbludak pun kakang karo jeneng para kabeh bisa kelem ana jroning bayi paran dene di keregatangi turu rano popo mbok menawono konco-koncolan adi-adi kuka bengkeng luwe wikan titis batin-batin munggu lamating diwengkeng semuniku mau opo wibahani nadianto aku ojo mung tok dukani pateni manut aku rabiso ngatur lagi Madian aku ora bisa ngaturake. Aku ora bisa ngaturake kiraka mangsa bodho. Aram yo swaraning para satuanan. Tri samudra angron ku merkut makut mangacap trim
masuro kata kaping swandono. Kutap batar itu. Nalika semono satuwanan ingkang sipat dirodo kafarane gadah ingkang ageng injiliro sakumuk dangu sanggaring poro kadang satuwanan ingkang tanpa wilangan catai paran dinurano ingkang bisa ngaturake munggo apa werdi lamating jawata ingkang pinampi urapan toro dangu keparangi jawata duk nalika semono lampahing maruto soyo wanter parandi lampahing maruto bisa mbekto suworo penangising punang jabang bayi pranyoto penangising bambang wiso geni ingkang dawah tepis wiringing wono mangkono suwanten kapiarso karnaning sagung pur satuanan galah. Saya dangu penangis siro bambang wiso geni kapiar sosagung polo kiwa manggalaning polo satu warna si gerok-gerok menggoyo wiladala konto-konto opo kiroko opo kiroko koy aku krungu suara neng dalmu miturut penangis iki mau ingkang tak rungu aki utah durung sepio yuswani lambok menawa iki lantaran kowe karaku wis pirang-pirang dina ora bisa antuk mangsane ngobodo digolahi papan prai swara nek panten mengko iku sipate ngobodo he kanca dicara raya sak kanca kandaku kanca budal-budal dal. Ngajari baik keporo nyoto ono buta ingkeng lagi o kebadang kewer paham diri mapan menyang mati hari ngaras kini ijen tanpa ruang tak takonanim bong ono bisa muwus buta bagus kue mapan menyang kono kui anak sopo yen kowe duwe jeneng sopo jenengamu elo
banget iki ana kewan ora kaluwan cacahe mongko gedhi-gedhi. Kowe takon aku, yu. Aku iki wiso geni. Wiso geni? Iya. Lah kowe kewan kepisa cacahmu? Banjeng keporo yoto iki keparangi jauh tuh. Aku isih dikeparangi bisa toto jalmu. Kowe malani aku ana perlu apa? Lah kok tadi kowe wisang geri mapan menyangkiri jentan poruan? Wong tuamu menyangendi? Aku orang ledi wong aku takon ibu malah diguang kalau eyang. Loh, takon ibu malah kowe diguang karo eyangmu ngono apa? Lah karpi. Aku ya orang ledi tiba nang kene. Lah ono kancane malah saiki kowe tanggo kanca ya. Loh, ku kanca piye? Timbang aku lunga-lunga mlaku-mlaku lano kancane kowe tanggo kanca. Malah kowe wae manut karaku. Kalepmu tak pangan kowe. Mangan aku lah walek lo. Kowe oka kancamu aku mencili. Nadian tora sepiro dagingmu. Parandene aku srubung sumarem yen to kowe gelem tak pangan. Aja. Ora bertuli. Lana kowe arep mangan aku cakalepmu. Sani. Wah. Ora ngono gumun banget aku. Ing atase siungku kuwi landhepe bersasar pitung penyuku. Nyokot iki janggane bocah ora dirasake malah bengak-bengok lemuring griseni. Kowe aja ngite-ite ta. Kelie. Aja ngriseni ta. Aja kaya ngene ta. Wong agek tepung cepitan ka wis ngidei. Aja ta. Ki kepiye ta iki? Kewan cemonyo gedene kowe lak gelem ngucal kaya. Wah. Alote ora jamak. Mengko tak cokote kira kok. Wah. Atos. Sapa iki? Wong cekel ala papa kadiane nang-nang iki. Aja jemblana ta. Wah. Wela gelem ojoke tak kipatke kowe. Hati-hati. Telok banget. Bocah ora sepiro tetep piate iki lakon dicokot awake alote ra jamak. Prayogane maju bareng, kondo maju bareng, maju bareng, bareng. Thank you.
satuanan galak. Ingkang nalika semono sangka lor kidul wetan sarta kulun. Arep bawa iro kathah cacairo. Arson darah raya Bambang Wisa geni yo Bambang Wisa geni. Parandil ora dadi keparang ing jawata ingkang hakaryo jagat. Sekataing poro kewan galak. Dumugi ngersaniro Bambang Wisa geni. Kenging kagrayang lumpuh dadan darbe kekuatan. Mati aku Pisang geni aku njaluk urip. Ayo kapokmu kapan jeneng kok jonggelisani wong ditepungi apik-apik kok ndodong itik-itikmu pak. Wong lapo-lapo ditek-ite. Ayo tambata kowe. Aduh aku njaluk urip. Kowe tawene urip. Nanging kapan kowe wani karo aku ditenono? Ya ora. Serane aku mlaku jenano kancane. Kowe sing wujudnya gede reng gunuk. Woy aku tirodo wujudku. Tirodo ke apa? Gajah. Kene gajah kuwi sing tak pilih maju kene. Ayo aku njaluk gendong. Woh njaluk gendong? Iya. Waduh awakku saya nek ora gelem ban kowe ya tak ngenekke jelas. Ayo, kapokmu kapan? Oh iya, manut aku manut. Eskeles, kene aku njaluk gendong. Morake kene, kowe tak gendong menyang kikirku kene. Nah, lak ngono, lak kesel aku.